Aku takon metu wong terus kok mergo aku iki wonge cemburunan. Wah, mulane bojoku ora entuk ning Dasawisma, bojoku ora entuk ning PKK mergo aku cemburu tur kowe ngerti dhewe to, bojoku iki akeh sing nyedaki. Ha iya, tangga teparo iki akeh sing nyedaki ora kok perkara bojoku ayu ki ora. Ning bojoku kae mergane ya pancen elek ning Merakati. Kose ngelek kok Merakati iki sing Merakati nggo napa? Aku dhewe ya ora ngerti. Bojoke paling pasang anu kok apa sungsum apa? Pasang sungsum. Ku lho sing dikeke mripat susu. Wah, tenan sempal mripate pasangi usuk. Susuk. Wah, susuk kuwi. Aku ya mula aku cemburunan karo bojoku. Wis ngene, Tru. Ngene, nek pancen gareng tenan-tenan tumindak kaya ngono takonane. Nek gareng kok tumindake ora arep ngapa-ngapa aku ya ora apa-apa. Nek arep tumindak sing ora prayoga, aku ora nrimake tenan, Tru.